Miturut kabar sing tak tampa iki sing arep rawuh Bupati. Nah, ini kahanan udan ya diwakilake ngono ya Mak. Panjenengane Bapak panitia lan kabeh warga masyarakat Tenggang lan Karanganyar nimbali kowe lan aku ki uga nimbali binatang tamu sing saka Sulawesi. Sulawesi kok Sulawesi. Saka Sulawesi penjane Mbak Elisa Sorkakus. Karo menjalani Mas Gareng Gepeng sing saka Karanganyar. Wah kuwi ya Mak, engko ya ditampilke. Awake dhewe kadhawan ngibur para kadang tresna budaya ana ing laladan Desa Ngrupit khususé ana ing Dukuh Tenggang karo Dukuh Karanganyar kene ngono. Para pepundhen uga kasdurawuh iki ya dingaturake suka parisuka. Kokean gunung sing tanpa guna rak ngaten nggih. Mbak Elisa, oke. Saya suwe kok saya ayu. Aku biyen nek ndang tuwek ki nyapa. Elisa jebulane dek kalah. Coba penjerane Bapak Camat yani Mas Joko ki pelestari. Ngono ya, Mak. Ya, dibacutake. Iki panjenengane Mas Gareng Gepeng ditampilke ke depan mengenang masa yang lalu. Pepundhenku Ngrupit Walik Slendro nilu sok Gelas dados monggo gendeng iki kono sik urung lahir ya wis iso jogeti. Mboten niki kok mau ngiringane. Piye ta? Ora enek saire. Enek saire. Jujule napa niki? Unyil usrok. Lagi melu wayang kok diringi unyil usrok ya lagi. Apa dikira Ipin Upin? Sugeng dalu Mas Gareng. Lajeng dalu Mbah Yatno. Terus pundi kabaripun Karanganyar? Karanganyar nggih udan niki nggih udan. Udan niki mboten kok alangan mugi barokahi keluarga agung wonten ing Dukuh Ngepos. Kok Dukuh Ngepos? Dukuh Tenggang karo Karanganyar. Ngepos Tenggang kalih Karanganyar. Amin. Kelurahan Desa Ngrupit. Ngrupit. Mugi-mugi rezekine warga masyarakat ingkang dalu menika pikantuk ujan, pikantuk Jawa, rezekinipun saged berkah lan barokah Allahumma. Amin, amin. Udan niku mboten alangan. Udan niku berkah lan barokah. Saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rezekinipun warga masyarakat saged lumintu sepulur adil lan makmur. Amin. Sebabe banyu kuwi gumelare ana panguripan. Panguripan eneng banyu mesti ana penguripan. Urip. Apa wae kurang banyu ya mati. Heeh. Bengok-bengok. Sowan ana Nggih. daerah kene, kowe rak sik agi iki to, Reng? Nggih, nembe niki. Heeh. Soale warga mriki kula pikantuk bocoran saking Pak Yulianto. Heeh. Kudu enek garenge. Heeh. Bersih dukuh menika. Lah menika alhamdulillah sing sowan menika gareng Karanganyar termasuk gareng pilihan.
Pilihan. Nggih. Pilihan terakhir soalnya gareng liyane wis payu. Iya. Bersih dukuh, bersih dusun, resik desane, resik lahir batine. Oke, heeh. Nggih mulane wonten sedekah bumi, Sedekah bumi. wonten namine rasulan. Rasulan. Yen mriki namine napa? Nek kene ya gur bersih Bersih dukuh ngono dukuh. wae. Nah, Heeh. niku ucap syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala amargi ulu pemetu menika saking bumi Heeh. disedekahi dislameti muga-muga berkahi warga Masyarakat dukuh ini. mulane bumi niku diprail wonten 5. Piye? Bumi. Sik. Bumi kuwi dipilah ana 5. Nggih, Upamane lemah tanah bumi siti bantala. lemah tanah bumi siti bantala. Niku ketoke Upamane. padha, nggone Heeh. beda. Heeh. Lemah niku karang padesan utawi kampung. Nek lemah kuwi Kados mapane ana niki. karang padesan Nggih. utawa kampung. Nek lemah. Lemah gelem diduki omah. Heeh. Oh, lemah iki gelem diduki omah. Oke. Heeh. Terus Terus tanah. tanah. Nggih. Tanah menika lapangan. Loh, kok tanah kok lapangan piye? Nggih, tanah niku natane wis genah yen rata nggih olahraga, Oh. nggo kegiatan masyarakat lan nggih angon wedhus utawa sapi. Heeh, lapangan kuwi tanah ki lapangan. Nggih. Terus Bumi. bumi. Bumi niku sawah utawa pategalan. Hmm, Bumi ditancepi tebu semi. heeh. Tanduri pari ya semi. Nggih. Heeh. Siti. Siti. Siti ini kan yai wah, Bapak bar mundhut Siti niku kleru. Piye? Siti niku kuburan. Loh, Heeh. sik to. Kok Siti kok kuburan? Siti niku isine wong mati mboten percaya Mang Buddha. Iya, nek Siti ki kuburan sebab isine wong Wong mati. mati jisim. Heeh. Ingkang pungkasan nika nomor 5 Bantala. Bantala. Nggih. Bantala nika werdinipun Bantala dilewati ban ora nela. Contone kaya mergi wonten ing kampung menika. Heeh. Wonten nglenggang tenggang. Tenggang. Nggih. Niku dinamene Bantala dilewati ban ra nela. Heeh. Lah menika Soale diaspal kok. infrastrukturipun Ya, infrastrukturipun pembangunannya lancar. lancar. Ngapunten Bapak Kepala Desa Heeh. lan Pak Camat Heeh. menika mboten kok dibangun dalan umum. Heeh. Kula usul nggih. Dalan bocah menika nggih dibangun. Lho, sik to. Kowe kok sembrono dalan bocah dibangun piye maksudmu? Dalan bocah sekolah menika trotoar, Bos. Oh, alah. Trotoar niku keselamatan anak didik. Mah kleru nek ku ngartekke Mboten niku dalan bocah sekolah. dalan bocah sekolah. Heeh. Kuwi ya dibutuh dibangun. Aku suwe ra ketemu karo GSS iki. Heeh. Serik karo peniti jenengan. Piye? Coro iki. Peniti coro. Oh, Indra to. Jeneng dagelan iki lak duwe cangkem lho. Heeh. Guyu kok ra etuk iki lho. Wong dagelan iki gawe guyu. Dagelan kok guyu. Heeh. Ora etuk lah jenengan ngendika wa bintang tamu saking Sulawesi. Heeh. Elisa Sorkakus nika wae lho. Lan guyu. Wong Elisa Orkarus Alaso. Orkarus. Alaso kok Sorkakus. Iya. Oh guyu kok duwe cangkem ora etuk guyu. Wah. Mugi-mugi rahayu wilujeng dayanipun. Amin, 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 Reng. Amin. Mbah Yano. Heeh. Iki anu, Reng. Pripun, Bos? Sing dianti-anti warga masyarakat Tenggang karo Karanganyar ki Mbak Elisa. Elisa Heeh. Orkarus Heeh. Alaso. Alaso. Wah, Hmm. mangeling-eling. Piye? Elisa. Elisa Orkarus Orkarus Alaso. Alaso. Ampun kaya wau ndak tersinggung. Lah yo asale saka Sulawesi. Sulawesi. Yo tampilke ke depan, Tampil, Reng. Mbak
Elisa. Sopo to kuwi? Sapa ta kuwi munggah manggon katone dibendi. Ade napa mesti wae paring sukata. Atur lelipur marang para ingkang miyarsi. Ugi berkah Was. Naninin na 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 na. Wow. Sapa ta kuwi? munggah manggon katone dibendi. Pasti nopo mesti wae paring sukata. Atur lelipur marang para ingkang miyarsi. Mugi berkah Allahumma amin. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu kula salim riyin kalih Mbah Yatno niku kedahe salim rumiyin ngaten iki bektine wong enom marang tiang sepuh. Piye to? Bektinipun Tiang sepuh. tiang sepuh. Kok sepuh? Nggih. Tiang sepuh. Cek sehat nggih Mbah Yatno. Heeh. Pripun kabare? Ah, ape sehat. Oh nggih, wilujeng sedayanipun. Oh, pangestune ora ning alangan yo. Kula niku remen lho nenderek panjenengan niku Piye? semangate niku remen. Remen remen. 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 Remen sanget. Sebabe sing disenengi bab apa? Panjenengan niku walaupun napa nggih istilahipun senior ngaten nggih sampun istilahnya banyak Legend. pengalaman legend. Tapi ne panjenengan niku semangate niku luar biasa. Luar biasa. Anggenipun apa memperhatikan saiki bocah-bocah saiki ki senenge apa ngono ya diperhatikan betul-betul. Niku panjenengan niku luar biasa sebagai dalang niku bisa ngemong ya sing enom-enom barang ngaten. Sing kok senengi kuwi. Lah nggih to. Dadi kan kula nek Jadi belajar harus seimbang. Ije. Nek aku wis nyenengne kuwi, nom, Iya, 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 iya. kowe ya kudu nyenengne wong tuwek. Kula to. Lah kan kula sampun nyenengi kok tiang duwek. Kok- Napa panjenengan duwek to? Aja rumangsa duwek to. Ya, piye ta? Aja mosok isih duwek, mosok wis duwek. Walau Durung aku kan. sing Nah, nom. ndak ya dhisik enem. Tuwek iki rombongan iki nom. Lah iki sing tuwek iki minggir nang kene iki. Weh, Mbah Suci to. Mbak Yuji. Isih 17 tahun lho. Kok iso? Ini enom terus iki kakakku. Betul ditelok. Sindian tuh jangan dilihat dari apa fisik atau kulit tapi suaranya. Oh. Semakin dia apa biasanya bertambah usia, suaranya soyo mapan, soyo enom malahan. Semeleh. Semeleh soyo enom, soyo cemeng Lah, kiling. kok beda karo aku? Lah piye kowe nek kowe? Nyelot tua kok kami sosolen. Lah yo mbah kamu kok kami sosolen iki piye? Sowan ana Kutha Wan- gede. dukuh Wonten en dukoh tenggang. teng apa teng? Tenggang. Oke, tenggang. Takutnya tenggang nanti salah. Kleru. Dukuh Dukoh tenggang. tenggang sama Karanganyar. Karanganyar. Desa Ngrupit, Desa Ngerupit, Kecamatan Kecamatan Jenangan. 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 Ceh, matur suwun ingkang kathah. Dene anu nggih tasih napa nggih remen budaya menika awis reginipun. Istilahnya kalau mau gelar budaya memang harganya mahal tapi walaupun harganya mahal panjenengan sedaya sampun nguripi seniman sakmono kae. Carane duit delong pira pirang puluh yuta dinggo nanggap konser iso Pak Dek. Saged. Tapi kan kuwi sing entuk ya wong sugih nyugihke wong Nyugihne sugih. wong sugih. Sedangkan iki seniman-seniman Seniman. ana sing petani, Petani. ana sing pedagang. Pedagang. Lah iki diurip-urip bareng-bareng mongko direwangi tirakat sewengin Tirakat atas. sewengin Nah, atas. wis dadi berkah warga masyarakat ana kene ya, Mbah. Oke. Betul kan? Mm-mm, Kira-kira betul. kaya mangkono. Amin. Dadi iki ora kok nguang duit ora kaya ngene dienggo tirakat bareng-bareng terus ya iso berkahi ya seniman, ya petani,
nganggo acara bereresik des duko. Aku kok ora mudeng to omonganmu. Reresik duku. Resik desa, Mbah. Reresik desa napa duku? Dukuh. Dukuh ke kale. Nek cara kulon merti duko. Merti duku. Nah, nek cara kene bersih duko. Versi duku dua kan? Dukuhe dua ya. Nggih, Karanganyar kali Tenggang. Karanganyar kare tenggang. Tenggang. Yen rumangsaku Apa? budaya wayang kulit ki pertunjukan yang paling murah. Sebabe Mergane ngopo? upamane Nggih. Sebabe apa? Contone arep sak larang-larange Mbah Yatno Nggih. 50 juta. Nggih. Kuwi durasine jam 8 teko Bengi. setengah papat. Papat Ah. isuk. Berapa jam? Kira-kira 8 jam. Ya. Nah, Lah kowe konser kae. Nggih. Anu Telung lagu. Heeh, Watu Pitu kuwi. Ah, watu pitu. Sela on 7 kuwi lho. Kok watu pitu? Kuwi 2 jam saja 250 Nah. juta. Sampai 500 juta. Lah. Maka dari itu wayang diakui dunia Ya. dari UNESCO, Ya. United Nations Education Walah, Culture kaya mudeng, Organisasi. mudeng. Oh lah ya. kowe kok mletek Sopo, mripatmu Reng. Meletik meripatmu, meletik UTK. Iki Mbak Suci ki ngene. Ngapa? Kuwi ngawur kon baleni lek ra iso. Balenono. UNESCO. Apa? Tulisannya UNESCO ya. Heeh. UNESCO. Apa? U. Macane iki United Oh, N, Nation E, Education S, Eh? UNESCO. UNESCO. Ayo. S apa? Lah ya. Apa Scientific Oh, scientific. C ini Ah. apa? Culture Oh. Organization. Wah, ya Wah, pinter. aku wis Rakyat tang ngomong klamli Aku wis sekolah, wong mata Sekolah. pelajaran apa itu 10. Aku mulai laporan bapakku diseneni. Piye? Lah kancane itu 100 aku 10. Wah, tak kira 10. Kira nilaine. Anu apik dhewe boleh lek dhewe to. Lan Mbak Elisa, Dawuh, Pak. kula nggih ngaturaken gunging panun dhumateng warga masyarakat khususnya Kabupaten Ponorogo. Nggih. Ki putuku ya terpilih di Jakarta Grand Final Wah, pagelaran Sabang Merauke. Pagelaran Sabang Merauke Merauke. terpilih luar Nah, biasa. ki Putuku Karisma Utapia Maharani. Wah, jos. Lah niki dari generasi ke generasi ya kayak Iki gini. dino ana karantina ning Yogyakarta 3 bulan. Oh, nggih. Tanggal 3 nanti pentas di Jakarta. Pentas Jakarta. Wah, mantap. Wis ngene iki lho, seneng. Kowe ana ora sendilmu ana sing dadi gareng ora? Urane. Lah ya ngono kuwi lho. Nek dalang ki piye carane engko anak buahe jadi dalang gitu di piye carane ngudi, ajar ben ngene iki turu ning kon panggung wayang ben Lah iya. dadi. Lah Dikenalke. anak putumu piye? Anakku ki Dadi apa? ora tak tonton masa dini bocah semono kae kaya anake Mbak Novi kae. Tak tonton bocah cilik ki senengane dolanan apa. Akhir dewasane dadi profesine. Heeh. Nek nggonamu. Contone bocah kok Anakmu. senenge sekolah-sekolahan. Ah. Yen ra guru dosen. Ah, Nek nek seneng dolanane sekolah-sekolahan. sekolah-sekolahan, Nek ora dadi dewasane nek ora guru ya Oh, dosen. Dosen. ngono. Kok senengane anu dokter-dokter suntik-suntikan. Suntik-suntik Nah, beran. kuwi ra dokter ya bidan. Oh. Nek Anakku. dolanan alat medis, Nggih. dewasane dadi dokter utawa dadi Bidan. bidan. Oh ya kuwi ana budayane ya, kaya Tendak Siti itu ya. Kaya anakku Anak-anakmu sing Ah, digolek kira-kira apa? tuh senengane Cekel-cekelane. perang-perangan, Perang-perang. candaanin ra polisi, Oh, polisi tentara. tentara, TNI lah. Anakku dolanan sempritan tak candai poltas. Wah, alhamdulillah saat niku Mbah Cakno pun dinas nggih. Dinas dadi Nggih ten ngarep Alfamart. tak Wah. kira dadi lalu lintas. Oh, parkir to. Heeh. Ngono le bangga anakku nyekel sempritan di parkir. Mbak Elisa Nggih. mengucapkan selamat kepada warga masyarakat. Nggih, Monggo. ngaturaken nderek mangayu bagya menika saged kagelar anggenipun Merti Dukuh utawi nggih Merti Dukuh ingkang sampun kagelar wonten mriki. Mugi-mugi ndadosaken berkah katur sedaya mawon, paringi lancar wilujeng anggenipun nyambut damel
lan pados rejeki paringi lancar wilujeng. Amin. Lan berkah barokah sedayanipun. Amin, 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 Yes. amin, amin, ya robbal alamin. Mbak Elisa, Nggih, jane hayat. piantun Ponorogo ki ya cara-carane ngono nang panjenengan ki ya wis cara wis Ya kaya Nyederek. heeh, wis kaya Nyederek. sedulur. Kaya Nggih. wargane dhewe. Heeh, Nggih. mula tak suwun ya saya iki tahun 2025 ki ya aja mundhak to. Kula anu kok istilahnya menyesuaikan kemawon saged dirembak Ah, oh. ngaten. Ya. Tergantung situation. Iki ada permintaan Mbak Elisa karo Mas Gareng. Oh nggih napa, Mbah? Wis tak wacane dhisik. Nggih. Mbah Dalang niki saking RT 1 dan RT 2. Lan sedaya Karang Taruna nyuwun gending kadung tresna. Kadung tresna. Gending kagem sedaya warga RT 1 dan RT 2. Semoga sedaya tansah guyub lan rukun. Amin. Amin. Ya rabbal Amin. alamin. Uga ana pamundhut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem pucange kula nyuwun gending Asmarandana. Kula apa ki? Khusus RT dalam kurung bintang apa ki? Bekas Saged ketinggal boten. bekas apa iki? Cobi Nggih. kula baca. Wah, iki dale wacanen ki ora Cobi, pati cobi. cetha aku. Cobi. Tulisane kaya tulisane dokter. Kagem bucange kula nyuwun gending Asmarandana. Kula Imran RT. Gareng coba. Bintang apa ya? Susah ya. Coba. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem bucange kula nyuwun gending Asmarandana. Kula Ora isa ta? iki apa? Kandhani kok. Kula Pak Imam Ah, RT dalam Pak kurung Iman, Pak Bintang. Pak Iman RT Heeh. Bintang Arkodius Kambilusus Kambilesius Mesin. besi panen. Mumet. Ya, mesin panen apa? Melayani bagi para petani. Oh, ini mungkin punya apa mesin Usaha. Punya mesin usaha panen. peralatan petani. Betul, Oh, monggo nggih, melayani nggih. bagi para petani yang Oh, membutuhkan nggih. alat pertanian. Asmarandana. Nggih, monggo Mbak Elisa. Diaturke. Wayune ramen. Nonton mung ning YouTube kan ning TikTok iso langsung. Mongko mang Asmarandana wis pelok ya. Nggih. Nggih, napa niki langsung buat yang kadung tresno aja ya? Ya di bawahnya Asmarandana sih. Nggih. Aja turu sore kaki. Ana dewa. Lha Pak. Nganglang caket. Ayo. Nggih. Apa belok aja deh, Pak? Aku kok bingung ya nek selendro ya. Heeh. Nanti dawae liyane mawon. Monggo. Monggo Ya, sak- Asmarandana Semarangan nggih. Nggih, Rada lali Asmarandana kula. Semarangan. Aja turu sore kaki Hmm.
bareng nek bawa lagu Jawa kok ya plus ya, Reng. Nggih, yen Ning nek bicara bahasa Indonesia kok kagok. nggih. Kalau ngomong toh. Kalau ngomong. Nggih, kalau nembang kan ada nadanya toh, Mbah, benten nggih. Kalau beda. ngomong mboten wonten nadanipun. Pletrat-pletrat. Isi inetongo tetula sandang kelawan Gareng, Dalem, Bos. biarpun hujan, Nggih. para kadang mitra sutresna budaya khususnya pagelaran wayang Purwa ki ya mesti mirsani ana YouTube Nggih. channel Yatno. Dalang Yatno. Official. Ya dalam Yatno. Yat apa? Yatno official. Official. Oke. Ya no, official kok spesial. Ya, monggo. Kadung tresna. Langgam monggo. J, lak kadung tresno. Nggih. Lamat wis katahan tejane yen bo brangkatan mancara Nano. Yen basengut limbuh patut nyata jemi kumrak ati aduh lestari ya dan lela bisa sare Nadyan bebasane kalingan kondang salamban kang mas kaya wis kencatan rasa Swara ketoke lambene ora mangap tapi swarane bianter Ora powere aja banget. mangap. Ketoke lambene ora mengo ning Ora suarane antar banter. Ya nek mengo aja ombo-ombo Lah kan. iya. Kalau cewek tuh nek mengo cilik wae. Enek mengombo ora enek suarane ya Apa? sumur. Nanonino. Moci roci. Alah. Bacaane wimbuh patut
bebanku tansah kumur eman wis lumayan among limas Aos. marane sing Nenang. Out. wis kabungkur atiku kanggo Asoy. bakar manglung sumpengku mawar kanggone kang tak medhek ing pinggir telanggang dadi sarana tambane buyung mangkene rasane kang lagi medhek tandurane marem tansah gawe sing semoga-moga terus ngrembaka sateruse Hebat Mas Gareng. Nggih. Ora nyono ora ngimpi ya. Nggih. Piantun Jawa kalah. Boten Sepisan kalem. vokal iki ya genah. Nggih. Ya toh. Banter. Guru wilangan iki cetha. Cetha. Suarane antas, tur regane ya rada lumayan. Suarane antas, Heeh. guru wilangan ceto, Cetha, guru lagu ceto, cetha. tur regane Lara. Mbak Elisa, ana regon menika kula suwun kanthi sanget panjenenganipun Nggih. Bapak Camat. mbok menawi tasih lenggah. Nggih, Bapak Camat sak jajaranipun Nggih. ugi keparenga minggah ing pepanggungan. Nggih, mbok Bapak menawi tasih Camat lenggah ugi. saged Bapak nyawi Bapak Lurah Ngrupit. leres tasih lenggah nggih Bapak Tasih Camat. lenggah nika, Nggih, Bapak. saged Keparenga nyambut. minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Mas disepoti rembek Mas. Turut. Monggo Bapak Camat sekalian Bapak Marsudi. Duwalon. Sugeng dalu Bapak Camat. Nggih, sugeng dalu. Pripun? Nggih. Monggo keparing-paring dawuh menapa keparing-paring sangu napa keparing. Sangune niku wau Nggih, Pak. Nggih. kula Pak Dalang Oh, kok. iya, iya. Niki. Oh, matur gunging panjenengan kok namung setunggal. Niki Mbak Elisa nggih, Matur nggih. suwun. Niki Mbak Lurah niki. Pun. Nang aku nyangku. Iki Pak Bareng niki bagian Niki. Mbak Lurah. Niki Pak Lurah karo Pak Camat takur kok niki. Ah, nggih. Pak, Nggih. nggih. Pak Lurah, Pak Camat. Kelihatan. Akuripun Jane kelihatan. luwe prayogi malih nek Pak Lurah mantan nggih ugi minggang. Oh, Pak Lurah mantan iki yo. Pak Marsudi. Boten. Nggih. Pak Marsudi. Nggih, Pak Pak Marsudi. Mangga Pak Marsudi. Tindak mriki katuran nyanyi sesarengan GSS. Pak Marsudi katuran tindak mriki Pak Marsudi. Wah, pas Padane ora cocok Larase ya pas. 100. Waliki kok dilewati. Nggih, Pak Marsudi. Matur suwun, Pak. Pun Monggo. nggih tasih jalan. Oh tasih repot Mohon nggih. nyumanggaken panjenengan Boten Bapak kados Camat kemawon. menapa. Mbok menawi Bapak Camat wonten pangandikan katur masyarakat lan menika wonten penonton streaming yang nonton dari rumah Bapak Camat. Nggih, niki alhamdulillah
pas udane pun terang Pak Yatno. Nggih rada reda. Rada reda niku wau Sragi niku panggunge buyar. Alhamdulillah. Balura mantan kanca kula munggah. Nggih, sip. Nuwun sewu Bapak Camat. Pripun? Menawi menika wedal mboten jawan kula kinten rame sanget kok. Nggih alhamdulillah. Sebabipun daerah wonten ing khususipun Desa Ngrupit dangu mboten wonten pagelaran Nggih, nggih. wayang kulit dalange Yatno. Nggih, nggih. Jos. Dagelane gareng. Nggih. Ora ngepek. Mugi-mugi lancar. Amin. Sedaya nggih. Amin. Selamat malam niki Mbak Elisa nggih rawuh. Nggih. Niki pripun anu? Ya monggo. Oh, Muga kula sumanggake menjemput Bapak Camat kan Bapak Lurah. Dikancani Mbak Elisa nggih karo Ya karo Mbak Suci ya Mbak Suci. ninggal Elisa ninggal tekar Kene, nggih Bun. nggih. Lho, Pak. Ben kena nggih cukup bensin. Iya Mbak Udin. Aku kok kapilan Udin niku lurah lho. Nggih, lurah kapilan Udin. Menika saking ugi Monggo saking kali Ilen. Mbak Lisan. Nggih. Nggih, Bun. Ya, nggih. Hmm. Nggih. Monggo. Samukawis kula sumanggake menjenipun Bapak Camat kan Bapak Lurah. Monggo, Ninggal katresnan Nggih. ngentokan Ninggal katresnan. Oke. Lho, yo. Ninggal katresnan dados. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun dina lan wengi kapan anggonmu kali bisa kumpul kaya ku engoni Lalu out Paunono wintonana tak enteni ing pucuking tresna Ayon loko berasane Ngomong katon sliramu wae Aja lali pawelingku Utomono mas sing jarimu Aku kang setia satu Tanteni nanti saelingmu Luar biasa. Matur nuwun Luar Pak Yatno. biasa. Suasananya jadi hangat. Mila namung setunggal lagu Bapak Camat. Mboten tanduk, Mbak. Menawi Bapak Camat. tanduk kepareng. Oh, Nggih, sampun, pun menawa. gantos Oh niku. nggih nggih nggih. Siap, sembah nuwun. Turuk turuk. Sembah nuwun Bapak Camat. Niat banget nih. Sering cemot-cemot ngangkut cetan jiwa. Wong ngira mati halabuhna ora. Matur nuwun bebungahipun ingkang maringi Bapak Camat. Nggih, wah udah nyanyi ya kan? Ah. Udah atur pangandikan masih dono Ya dria. Dono Dria maringi bebungah
Dadi dit 100 iki kanggo pengeling-eling sik maringi Pak Camat. Ora arep tak jajake. Kok ora arep dijajake piye? Arep kanggo pajak listrik. Oh. Tak kira apa. Nuwun sewu Mbak Alisa. Nggih, dawuh Menika Bayatno. wonten pamundhut Nggih. boten ketang sak kemprangan, Sak kemplangan napa sak kemprangan sedelo. Sak gebyaring kilat gitu. Pripun? Panjenengan saking Bapak Panitia Kapuring Ngasta wayang sekedap. Menika kangge menapa nggih ngilangi tulak balak wonten laladan mriki. Oh. Kok saged ngaten? Nggih niki. Ngilangi tulak balak. Oh, tulak balak. Ngilangi Lah sengkala. manggaken limbukan apa nggon perangan monggo. Nggih. Waduh. Napa? Niki denanen apa Mbah Yatno napa panitia niki? Panitia niku Saestu wonten boten. meling kula niku. Nggih. Tenan ora? Ah, genti sing jagel aku karo gareng. Ah. Yen Ponorogo kondange jog klitik jog kluthuk. Lah Ah. iki dagelane loro aku karo Mbah Yatno jog Apa? gundang jog glundung. So gludang-gludung. Ah, Ngaten saestu mboten niki. Saestu. Mengke pripun, mengke dulur? namung Matur nggih nek Mbak Alisa dalan. Nggih. Oh nggih, monggo. Walah. Lah monggo nyumanggaken perangan kenek. Walah. Napa? Wis pokoke perang ngono wis rasa anu suluk, perang ngono mawon. nggih. Ngaten. Nggih. Monggo diserempake sih, Mas. Nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Keploi. Apa tak tangku? Monggo dagelane loro. Kok perang. Niki kula mboten saged ngeprak lho niki. Carike beda jan. Ya. Alah nduk, mak iki awak dhewe kok ya ngerti-ngerti didhawuhi ketiban sampur dikon ngelimbuk cangik. Ngono Mbah Yatno. Ndiki pelawake. Oh lagi ngoto keprak. Ndiki pelawake. Piye to, Reng? Ayo niku mau kelitah-keliti. Walah iki padune Mbah Yatno ki ya pengen mangku kok. Wah, iki ak dhewe ning kene didhawuhi Mbah Yatno mak iya, wah bot repote.
iso sowanono ning kene ya, Nduk. Iya iki mau wis nyanyi bar nyanyi karo Pak Camat, Pak Lurah. Mesokon mayang ya wis dinehi sithik-sithik. Sithik rong ngitik. Sabetan po piye? Iki dagelane ndi iki? Jare Aku dagelane kok. loro. Nggih, Mbak Limbo. Ndi iki jarene jo glundang jo glundung. Kowe sapa? Oke. Nah. Jo glundange aku. Lah. Jo glundunge kowe. Nah. Hah? Oke. Jo glundang, jo Dos glundung. pintu, dos pripun kok dos pintu. Dos pitu iki. Pripun Bu Dalang? Nggih. Iki nek tak delok-delok ya kaya memper iki. Ya suwane padha ya glundang karo glundung. Sing ndung sapa, sing ndang sapa? Jo glundung. Glundung jeneng sing kuning Jo glundung. glundang. Sing glundang sing lurik. Jo glundang, jo glundung. Lah iya. Iki kek apa jenenge? Arep didhawuhi apa iki? Aku ning kene. Ya perang sih. Langsung perang. Ya, engko lek dagelan kok ya. Heeh, dagelan niku. Dadi wayange perang, dagelane ya perang. Perang. Ah, ngono kuwi apik ya. Heeh. Engko tak lakokke, engko kira-kira bar kuwi dagelane melu lip sync ngono kuwi. Isi suarane wayang ning kene. Yo. Oke. Boten saged ngeprak niki saestu. Apa? Jarenya beda. Menengan ngeprak. Ya. Dalam pangune ya kayak ngendi? Cara Ngayojan. Lah yo Ngayojan, iki engko dadi Ngayojan. Katriku mulung mangrempak Kordo korareh kakiri Rananggono gawe gelar ana wang-wang oh watatita kuwi apa mbuh aku ya ora ngerti nek mbah-mbah jaman biyen senengane muni tita watatita babu kowe sapa wani ana tekan kene kowe takon jenengku iya kowe kok wani ana ning kene arep ngopo aranku Joglundang Joglundang kowe arep ngopo ning kene aku rekane diundang arep dipacak gareng ana ing wewengkon kene kon nglelipur kowe wong kaya kowe kuwi nglelipur wong ana sakmene iki akeh malah mung do bubar ning aku wis didhawuhi iki mau karo Mbah Yatno dikon sowan ning kene kon dadi Joglundang
Kowe wani ning kene malah mung ngosak asik, mung ngelek-elek, mung marai kahanan saya ambruk, saya hancur. Mulya, kowe ra entuk lewat ya apa? Ra entuk ana ning wewengkon kene. Weluh. Lah aku ning kene arep dageli ora arep ngopo-ngopo. Dagelanmu kok ngopo? Dagelanku ya paling ora apa ya? Lah genah ora ngerti dagelanmu apa. Ayo kowe nek wani ning kene wis nglangkaono. Nglangkaono aku nek nganti kowe ra iso nglangkai aku mulya ora ngosah asik kene mung marai amburadul. Wah yo tak dublak tungkak mecedel ususmu. ora iso ngeprak dhewe. Iki sikile apa kegubet karo jare. Biasane apa ya
katokan lah ya katokan nek jarian biasa ngono kae kok ndak mung dicuthiki karo wong ning ngarep ngono nduk. Dadi yo kahanane iki beda jarike. Kangelan dadi arep memburi yo kangelan wae ora apa-apa mak. Iki mau awak dhewe mung saisone yo mung sithik rong itik carane ngasahke wis tau sinau ora ketang yo jeblok yo mak. Ayo wis ra apa-apa biasa kaya ngono. Kirekane piye iki meh sida dagelan apa ajeng gantos niki Mbah Yatno? Gantos nggih, monggo. Regane. Hebat. Cekelane wayang ya apik. Mboten nek apik nggih mboten. Kula niku saged-sagedan kemawon. Istilahnya namung belajar napa nate belajar wayang kemawon. Nek nggonmu kuliah ning jurusan pedalangan. Nggih rumiyin. Ya mung cak-cakan Jogja. Nggih, kula nek Solo niku mboten saged, karena belajare diisi Jogja. Dados nggih biasanipun cara pelayon nggih pelayon Jogja, cara keprak nggih keprak Jogja, ngaten. Nggih. Sih. Matur gunging manwun Mbak Elisa. Nggih, Mbah Yatno. Sementara istirahat dulu, genti putuku sing kidul dhewe iki. Sapa tasmane Mbak? Mbak Pela. Tampil ke depan. Tampil ke depan. Ayo Mas, leyake ditokke Mas. Sengok kena